Petruk ta iki. Nggih. Wis dadi ratu nggih, Laras. Wah, ngerti ora idak telakmu. Reka-reka dadi ratu. Ngapunten. Nyuwun pangapunten mboten nampa kok kula menika lancang menika mboten sinuwun, namung kula sampun nyekseni dayanipun Jamus Kelima Sada niki. Jamus Kelima Sada niku nek mung diapalke ning ora diamalke, niku wis muspra tanpa guna. Mila kula nyobi Jamus Kelima Sada kula nggih ngelingke wong sing do lali dhateng marganing kautaman. Gandeng menika kula sampun mbuktekaken dayanipun menika kula wangsulaken sinuwun. Iya Petruk. Ing kene sira wis ngilingke marang Puntadewa lan kabeh para kadang Pandhawa. Yen to isi Jamus Kelima Sada iki kudu ditindak ning saben dinane. Nggih, lara sinuwun. Menawi mboten dipun tindakaken mung diampalke tok, menika muspra tanpa guna. Oh iya. Kang mangkono ingsun ngaturke tarima kasih diri Jamus Kelima Sada wis bali ana tanganku Petruk. Nggih, monggo kepareng dipun asta malih sampun ngantos Jamus Kelima Sada menika wal. Menika dasaring negari ing kedadipun jagi sinuwun. Ana celeng iso sekaran. Celeng kowe dudu celeng sak lumrahe celeng. Ning aku ngerti kowe kuwi sejatine Prabu Duryudana. Wis mertobat lahir batin, tak suwun ke ngapura ana sing ngersane sing gelar jagat. Muga pulih wujudmu sekawit. Saya Indriyak sasara ngauruta pawana bana margana samirana lan warayang bondo bayu wisian pagulingan limo Satragus mandeg ndak takon iki ndi mas sing ngaku ya liya nek lho Gus ngaku buta bali takon ndi donga sapa persika. Waduh, junjung tobat opabam ya. Aku karek senaskene jenengku Dekya Kala Lintring Maya.
Kowe sapa? Janaka ngasih Janaka. Sumedya lumeh kowe nyandi Gus. Ngaturake kerentek ing ati jumangke ing suku Dewi Netra. Ora ana wecut kudu bali. Endo bacut ora entuk urudha peksa. Mani ora aku, apa mung kang tak wedeni. Lena pengen seblak teropong ngajar kowe Gus.
Alah yo, alah yo. Alah yo. Alah yo. Yeah! Ah! Ah! Hey, hi! Ah! Hey! Kota Pendo tata ngeti wisaya Indriyak sasara maruta Pawana bana maragana samirana lan warayang Panca bayu isikan kagulingan lima Raja Satriya sapa jeneng wae? Arjuna kekasihku buta saparenmu. Iki kala padas gempal belakno patine rawengku kepara ngarsa leganing atiku. Adoh paling protrekson samirke pundak krek reok gleduk pandam wae. Hey! Awas! Ayo go. Hey, hey, hey. Batis manis
Den dilepaske Den. Iya. Sarta balwa nuting ranu manguning tias mung winangun hening kentanging Palwapindra wang siting kakung karagan anjrah sabdaning sata kakuluruk asauran samono pan meh ora hina meka bang katon sumirat
wetan soroting haruna lir netraning sari rapuh miat langening kalanyuara gelar bantah muncar tinan lir kekoneng kasor lan pacaring purnaming gegono minangka sembunging carita lah menika warnanira gumelaring nagaring Amarta sinten to kang kepareng pinarak lenggahmu ing dampar nata Ngamarta jejuluk Prabu Puntadewa ya Sang Yudhistira ya Sang Anjatasatru lenggahing Prabu Puntadewa ing wingking ketingal ngagelah kadangira panenggak Satria unggul pawenang kasih Raden Werkodara. Dereng pantara danguhan ampi dhateng praktanira Kengaraka Narendra ing Ndarawati.
Dahniah ning talaga kadi langit Mandang teng pasulan upamaneka Wintang tulya kusumaya sumawur Ulun marap kowe kang sekar kadi jalada Nuwun Yayaji kula tingali paduka Yayaji anggo kendel tanpa sebawa menggalih menapa Yayi Duh Koko Prabu sembang kula mila kula kan kendel abet anggen kula merhatosaken dhateng wangsulipun Jamus Kalimasada Pustaka Jamus ingkang kabekta abdi paduka pun Petruk menapa menika walaking pangeran ingkang kadhahaken dhateng ngri paduka Koko Prabu iya Cletheng Kresna kakangku Kalimasada kang isi surasaning tulis dadi kiblat lan panutan saperangan bebrayan agung yen nganti ora ndang bali padha karo urip wis ora duwe tuntunan ge arep dadi apa donya sing tanpa Kalimasada iki ya bener kandhamu Werkudara Yayaji wonten dawuh saking pemanggih kula icaling Kalimasada mboten nama Gusti ndawaken welak dhateng para Pandhawa kula kinten pangeran ngemutaken dhateng titahipun ingkang supados resik diri saking tumindak ingkang ngawon ugi dipun emutaken supados para menungsa ingkang sampun pitados lareng jimat Kalimasada kala wau purna nindakaken ingkang kababaripun inggih purna tresna wesih dhateng sesama tuwin purna mayu hayuning bawana sampun ngantos wonten kedadosan sareng sampun mangertos isi surasing Kalimasada malah lajeng kangge dadak ngrisak dhateng sesami nagesang menika sampun ngantos sing tok kandhake tumindak ngono kuwi manungsa sing sok ngubah-ubah katentremaning bebrayan agung dheweke ora ngerti yen penemu mau cacahe ora beda karo wong sing urip ana ing alam donya bener Werkudara bener para paduka Yayaji sampun utusan Yayi KIP sawan dados Saptawarga kalurahan sampun Koko Prabu namung engga samangke Yayi Janaka dereng ketingal wangsul nggih prayogi dipun sarantos saking sawetawis kula ingkang sowan sinuwun menika paman sing muni inggih kula ingkang sowan atur ketiwasan wedal menika negari Ngastina dipun bedah mengsah sinuwun Narendra saking nagari Lojita Tengara Prabu Tongtongsot sampun kelampan ngunjara para Kurawa kepara piyambakipun nggadahi kasekten linangkung awit Kang Ngraka Duryudana dipun sedakaken dados Wraha sinuwun kula ngertos Ngastina menika ingkang kagungan paduka sinuwun kula kaliyan Kang Ngraka Duryudana menika rak namung nengga kemawon menawi boten enggal dipun rebat ingkang kecalan paduka piyambak si aja melu-melu Dalai Werkudara tanpa petung banjur sumangkah Yayaji wonten dawuh Koko Prabu monggo sesarengan ngawat-awati Yayi Werkudara monggo kula dherekaken Koko Prabu
Prabu Jastika. Kados pundi Sun Prabu Tongtongsot? Wis sawetara mapan ana Praja Ngastina. Weteng kok ngintir-intir ya. Kalau sampeyan iku dos pundi? Lah ya kuwi kok. Turu ora jenak. Rasaku ora doyan mangan. Aku mau ki turu terus mak geragap mergo aku nglilir ngimpi ora apik. Aku njuk ngapura ya Prabu Jastika, kowe nggugah aku malah tak kampleng. Oh, mboten dados menapa. Kula sampun kulina menika. Kula sampun kulina. Mergo aku ki rumangsaku kok kaya ana sing ganggu no rumangsaku. Iya, sampun dados menapa kula sampun apal kok. Kelakuan panjenengan kula sampun apal. Jeneng ratu nek wis turu kok. Nganti omahe diangkat ora ngerti ya bangeten uripe. Lah sayah lho. Aku iki lho waris. Mau tanganku nganti tak tensoplasi mergo ngendangku ki saiki lho waris. Nggih. Kandhane ya. Mulane aku turu aja tok ganggu. Mboten. Aku turu kok dirubung siwur. Apa ora suwe neh ya. Lah iku dadi ratu iki. Wah, sampun ngantos paduka nggadahi penggalih ngaten menika. Dipun lipur kemawon, dipun lipur. Sorasa gagas iki. Ngimpi niku kembangi turu. Oh ngono. Nggih. Anu aku tembangno langgam ngimpi. Oh ngaten. Ngaten iya. Dawono salah siji ngono. Aku ditawe. Oh ngaten nggih. Mergo rasaku kok ngombro-ombro hawane. Oh ngaten nggih. Kowe bawa ya. Nun, kowe bawa nggih. Swanten kula pun sampun bawa, mboten montra-montra kados Abdi Paduka pun Dedi Sugiartanto. Oh ngono. Oh, abdimu nguyuh ta nggih. Dinteni sik. Abdiku Dedi gek renio, aku arep pengen krungu bawamu. Kuwi piteten sik. Sing separo tok nang kowe rada esuk. Mbok nggih dianu to. Ngapunten mboten saged ngempet. Oh ya wis anu wae. Lha kok masih cucul barang pita Dedi. Oh ya wis nek kuwi to. Aku tak njaluk suarane mburi geger kuwi iki wae. Ben bawa. Yo kene. Ayo bawa aku gen dibacuti langgam ngimpi. Nggih, Paduka mboten perlu menggalih. Wah, ngimpi warna-warna bareng. Lah wong rasaku iki ya kuwatir kok. Apa lek ku dadi ratu ora umur suwe ngono lho. Mboten sampun to. Pon wong pancen ancas ingkang sae menika mesti kathah ingkang sami ngaruh biru. Ya anu wis ya. Abdiku gen nembang, gen dibawani sik. Nggih. Wah, sing bawa apa ning kulon desa to kok. Suarane aduh men. Bebasan tanpa tapi rasaku kok celes. Oh iya. Pripun Dasundi? Anti kuwi rumasa tenang nek wis krungu bawa ngene iki. Ha nggih.
Tur dasare sing bawa ki duwe pulung. Nggih, pulung ngenes. Mboten nggih pulung sae kok. Ben ditutuke sik kentala dong ayo. Ya dong. Sesuk ana ganjaran ya sing bawa iki. Oh iya. Setya. Ya. Paring ana ganjaran. 5.000 rasa oke-oke. Ayo, oke-oke ora aku jajake kancane kok. Yo. Nano mibergi dari. Nah, ngono iki. Jagat. Nah, iya. Iya, Mas. Ngiter ngipari jagat Ngulandoro. Sikae kudu ngono kuwi ayo. Ayo. Wong geng ketok nek tanda. Yo. Wulandara Ngelembarangu. Ya. lembara nggae Kau. Ayo. Nano. Atungkul ngumbar kakasan satemakin nawa Yo, abdiku nduk Dita ya tembangno ngimpi men ora semruweng rasane. Yo. Aku kelingan nek gara-gara. Lagi. Aku mau gak melu e. Lah mbok nggih sampun ana tepi kewajiban dhewe-dhewe. Lah aku tak ning kene wae. Ya. Dadi ratu ngene iki nek njaluk terminal medungawe itu ora ta Mas. Angsal mawon. Ya bar iki ya. Wong mburi gegerku gen nyanyi ro ngadeg ning kiwa kono kuwi. Adate nek gara-gara aku melu ngono kuwi ya Mas. Lah nggih dipun empet rumi. Ya lanjut. Rumangsa seneng, rumangsa bungah. Aku tak njalukke mburi geger iki ge nyanyi nang ngadeg kono ya. Ngono ya. Aku
Nggo ben Petruk ki ya ben rada enteng. Kene. Wah alah dalah. Mbok wis ta iki meneng kok Pak rasa melu iki kok. Ayo kono ngatur kono. Wong jenenge wong ratu ki ya kudu dituruti wong. Mumpung dadi ratu kok. Lah nggih. Aku ya mung pengin tembang sing rada seger. Lah nggih. Ngeresake menapa? Ayo kono tembang anu. Kono gomik ning kono sing apik, gek nembang sing becik. Ayo aku lagokno terminal Madiun Ngawi ya, Mas. Ben rada seneng atiku dadi. Ayo kono. Ayo. Ya ben rada seneng nyatane. Nggih. Wis ngono ayo Mas dituruti sik. Iki mumpung lagi nek nyantek nesu didoni kobong kowe wae. Ya sok dhewe wae ora sak duwet dhewe wae. Swara wedok dhewe lanang dhewe ngono lho. Iya, coba ambil. Weh, sapa ae? Yuk, gawe gegering apa iki? Paring ngapunten sinuwun. Jawi menika wonten parang muka. Mungsuh nggih. Badhe madosi paduka Sun Prabu Tongtong Seteh. Sapa iki? Sapa iki? Ana wong ngganggu kamardikanku. Lagi arep ngrungokke wong nembang kok malah kowe gawe geger. Ora kudara kowe. Wah, ngerti jenengku. Kowe sapa? Prabu Tongtong Set saking Lojita Tekara, ya Prabu Bel Geduel Beh. Wah. Wan-wani bedah Praja Ngastina. Tak jaluk bali Panguwasa Ngastina. Alang ora bakal kalakon. Bedah Ngastina. Yen durung bisa nglangkai bangine Werkudara. Ngawur sampeyan kuwi, Mas. Sing arep bedah Ngastina iki sapa ta? Kuwi jenenge mung Ewu Gawar. Kurang waspada, Mas. Aku ora arep bedah Praja Ngastina. Ning aku ki mung ngelingke Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Prabu Duryudana kuwi ratu sing tanpa duwe adeg-adeg, miyur pikire gampang dikusiri. Ing ngatasé ratu kok panguwasane sak ngisore patih, kuwi ra ya Ngastina to. Duryudana kuwi duwe karep apa-apa. Nek wis dibalui Sengkuni, wis sajak kaya ora iso obah. Aja dikira aku ora ngerti sejarah Duryudana. Duryudana ki bola-bali. Dheweke mau arep ngangkah mateni Pandhawa, ya klebu kowe kuwi, Mas. Wiwit nalika pendadaran Siswa Sukalima, sampeyan dibanduli watu, kowe dindemi cemplungke Bengawan. Memrih karepe ndang mati. Durung bali segala-gala. Kuwi kabeh saka paikandhayane para Kurawa. Sebab apa kok Kurawa tumindak kaya ngono? Merga Kurawa kuwi ora duwe cekelan, ora duwe paugeran. Lho, ing ngatasé aku iki ndandani bab sing bener, ngelingke Duryudana ben rukun karo Pandhawa. Lah kok sampeyan arep ngluputke malah arep belani Duryudana iki kepiye? Lah mbok ya eling. Duryudana ki maeka karo sampeyan wis ping pira wae. Aku wis tau krungu sejarah kok. Oh alah Mas, wong aku mamrih becik kok malah tok luputke. Lah nek aku ngrukunke Pandhawa Kuraya apa kleru? Wah, jebul apik atine. Larak tenan to. Impenku arep numusi. Ya wis. Upama numusi ta aku lila lahir batin wong nyatane ya wis dudu darbekku.
Werkudara. Iya. Kepiye? Jebul Prabu Tongtongsot ki apik. Lah rak tenan to. Ora metung dilapori Sengkuni terus jangkah ngono wae. Kok ora apal karo Sengkuni? Wah, kewirangan aku. Janaka wonten dawuh. Kepiye dawe kenging biasa tumrap marang Kalimasada? Inggih, Koko Prabu. Jamus Kalimasada tumuli wangsul dhateng negari Ngamarta sauger para Pandhawa. Pura nindakaken isining Jamus Kalimasada kala wau. Sesarengan handandos ing reh kawontenaning negari Ngamarta. Oh ngono. Inggih. Ya. Yen mengkono tak sarang Prabu Tongtongsot iki ora ana sing iso ngelingke kejaba garing apa Bagong. Wah, ya napa iso Ndara Werkudara ngeper kok kula karo Bagong. Wis to? Wis kowe maju warana. Oh nggih. Para gage yen kowe petuk Prabu Tongtongsot ning ngarepe Prabu Tongtongsot garing kowe sambata yen bapakmu lara. Kula tesih waras. Oh sik iki mung etok-etok kok. Dene kowe Bagong sambata yen Mbak Yumu bojone Petruk lunga ora pamit. Oh nggih, setika. Kere-kere loro tekan kene. Walah gong. Piye to lele? Bapak Semar ki mbuh esuk mbuh sore. Gek ditambani apa to, Gong? Apa awake dhewe arep kelangan wong tuwa? Piye to, Gong? Walah ora mesake karo anak-anake. Oleh mung gagas ngantek kaya ngono. Walah piye to? Yu. Mbak Yu Rantawati kok mung semono olehmu tresna karo Kang Masku Petruk. Biyen ketok apa, saiki ketok apa? Lagi tinggal Petruk sedela kok wis minggat karo wong lanang liya to, Yu. Ya pancen Petruk ki ra duwe apa-apa. Pancen Petruk ki duwene ya mung kentres. Mesti beda yen tanding-tandingke karo sing saiki. Kowe kok senengane banding-bandingke ta, Yu. Saiki sing lanang saiki gathukmu saiki bendina gonta-ganti pit motor. Gonta-ganti kendaraan iso wae wong dheke makelar mobil kok. Wong dheke bengkel kok ya mesti gonta-ganti. Walah Yu, olehmu ngawula nyang kesenengan kebangetan men ditinggal Petruk urung suwe lah kok wis mlebokke wong lanang pirang-pirang. Malah aku barang arep ta senengi piye ta, Yu. Lah ya kuwi wong aku iki kakangne lho, kok ya ora eling nek aku kakangne. Lah kok ya mesti seneng karo aku barang. Lah iya. Walah piye ta, Yu, kok kebangetan. Aku ki adine ya arep dipangan. Mbak ya. Kowe iki dong apa? Reng. Apa? Bapak piye? Eneng apa ta? Lho. Lah jare bapak lara, sing ngomong ki sapa? Lho, lambemu ngomong Gong apa? Mbak Yumu piye? Penak. Lho. Piye ta? Waras, awake sing kepenak. Lho, lak jare
Leboke wong lanang. Ora kok. Kai. Ora i. Loh. Kowe aja ngomong enu. Ora. Ora kok. Mbak Yu ora apa-apa. Mbak Yu ki setya lahir batin lho kan. Iya, bapak ora apa-apa. Bapak ning omah lho. Oh, bedes tenan kok. Senengane mung gegasah hati. Oh, alah, Kang Tiwas ku tak empet-empet ora kuat jeblok iki mung arep ngapusi aku. Lah ya kowe saking kowe dadi ratu sing ana iki sapa? Oh, bocah kok ora ngerti kewajiban aku gara-gara wong loro tok iki lho. Ora tok kancani, heeh. Mungkin bondang mulih. Kok sak penake dhewe. Kok dadi kirane apa-apa ta? Ora enek. Oh, ya wis, ayo wis kok. Ayo, kelima sondo nang balekno. Selak kesiku dadi coro iku. Lah terus ndara pendho nang kono, ndara pendho. Lah dalah. Oh, Petruk ta iki. Nggih. Wis dadi ratu nggih, Laras. Wah, ngerti ora idak telakmu. Reko-reko dadi ratu. Ngapunten. Nyuwun pangapunten mboten nampa kok kula menika lancang menika mboten sinuwun, namung kula sampun nyekseni dayanipun Jamus Kelima Sada niki. Jamus Kelima Sada niku nek mung diapalke ning ora diamalke, niku wis muspra tanpa guna. Mila kula nyobi Jamus Kelima Sada kula nggih ngelingke wong sing do lali dhateng marganing kautaman. Gandeng menika kula sampun mbuktekaken dayanipun menika kula wangsulaken sinuwun. Iya Petruk. Ing kene sira wis ngelingke marang Puntadewa lan kabeh para kadang Pandhawa. Yen ta isi Jamus Kelima Sada iki kudu ditindakaken ing saben dinane. Nggih, lara sinuwun. Menawi mboten dipun tindakaken mung diampalke tok, menika muspra tanpa guna. Oh iya. Kang mangkono ingsun ngaturke tarima kasih diri Jamus Kelima Sada wis bali ana tanganku Petruk. Nggih, monggo kepareng dipun asta malih sampun ngantos Jamus Kelima Sada menika wal. Menika dasaring negari ingkang dadipun jagi sinuwun. Waduh, sinuwun. Alah wis ora sinuwun siwunuan. Wis ora. Kula sakniki wis kere neh. Walah dalah. Sang Prabu alah ora Sang Prabu malah edan aku suwe-suwe. Oh, sampun wis kukut. Wis tak balekke sewane. Wis Mas, aku wis rampung. Aku matur nuwun sampeyan wis menehi wektu karo Petruk. Lan uga melu karo Petruk ngelingke marang para Kurawa dandan-dandan marang kabecikane umat. Oh iya Lurah. Maringaken kula wangsul. Iya. Wis negara Lajita Tengara dadi Anusarukmi meneh. Prabu Belgeduel Beh wis selesai, wis tamat ya. Wis ora bersambung. Oh iya. Saiki bali Prabu Jayastika sing dadi ratu. Aku matur nuwun ya Mas. Nggih, kisahake dawuh. Lan aku njuk tulung luwarana bebandane para Kurawa kae. Mergo Kurawa wis akeh sing do tobat. Sendika kepareng pamit sing ati-ati ya.
ana celeng iso sekarang. Celeng kowe dudu celeng sak lumrahe celeng. Ning aku ngerti kowe kuwi sejatine Prabu Duryudana. Wis mertobat lahir batin tak suwun ke ngapura ana sing ngersane sing gelar jagat. Muga pulih wujudmu sekawit. Sampun pulih. Oh. Wis pulih wujudku ki Lurah Semar nggih. Kakang Semar banget panarimaku. Dene Kakang Semar bisa njalari pulih wujud kaya wingi uni. Niki dados pepeling sampeyan. Yen nganti sampeyan dadi ratu-ratu mindak adil, tur isih seneng gugu karepe dhewe-dhewe. Aja kaget nek kawula sampeyan dowani karo sampeyan. Iya. Kowe wis saiki tak dandani tumindakku. Muga-muga bisa eling kabeh para Kurawa aku bali nggih. Mangkondur sinuwun. Dara Kudara, Kakang Semaropa. Petruk sampun mangsul jamus kelima sada sampun mapan wonten gedhong pustaka malih. Kula suwun ayo dirumat sing pancen sak tenan-tenane. Jamus kelima sada menika dadi dasaring negara. Aja mung diapalke ning ayo padha ditindakake bebarengan. Iya. Wiwit angka setunggal ngantos dumugi gangsal, monggo ayo padha ditindakake saben dinane mamripun supados kahanan saya ayem tentrem nikmat mupangat ora ana sing padha padudon ora ana sing padha maido siji lan sijine. Iya nggih stake dawuh aku uga ngaturke tarima kasih marang Kakang Semar ingin tansah ngelingke marang para Pandhawa para Kurawa sampun luar saking makrunjaran Prabu Duryudana sampun wujud pulih kados sing sekawit kanthi wangsulipun jamus kelima sada teges sampun titipur ning gati lelampaning dalu menika kunjuk panjenenganipun Bapa Suncaka selaku kepala desa tuwin Bapa Muhammad Askadi minangka ketua panitia Bapa panitia sedaya ing sampun kepareng hangestreni pun Semar sak kanca nyuwun gunging Samudra pangaksami sabibaring ringgitan kelima sada dadya tentrem sasana ing aglik dadya reja sasana ing aglik satemah tinebihna ing durga sengkala cinaketna ing bagya mulya pungkasane ngatur monggo kula kani ngucap sepisan merdika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.